Janaka kang temen mestine ya garwane mula luwih dhisik para sembodra enggal pijelo saka kantong gelembu. Kaget
dino iki ana janaka cacah loro apa ora. Kamangka kul kakang ora bisa nitik kang temen kang iki. Sing sira kuwi sing nemokake jeneng sira. Awit sak karone kabeh ngaku padha bener ya. Banjur miturut jeneng sira yen kang wis kabeh mbok aturake kuwi mau janaka sing endi. Kabeh kanggo sing mbok aturke mam. Wong aku ora bisa nitip pangeran Arjuna kang sayang. Saantasing garwane dhewe nganti bingung ora bisa mbetake. Aku kudu nganggo cara liya. Tak bakal tak gawe payung. Ujuting kendi sapa kang bisa luwebu ana sajroning kendi ya kuwi kang tak anggap janaka kang temen mula padha enggal ayaton sing sapa
saged lumebet wonten ing tengene menika Arjuna ingkang tirta. Kula ingkang temen mangke kados pundi kayuwananipun kula apa kok rawuh. Siadi weh disi aja wasemahan. Samangka kon kakang ora babar ora papan kene nanging kae sawang. Ora ngomongake jeneng sira puno kawan ya ana kembar kabeh. Mula ayo padha dibrepeke weh. Nanging isih siji perkara ning Kakang Bodroraya. Heh. Janaka Tira ndak sabtu iki. Sampeyan wonten pun tak gawe sayembara. Nggih. Sapa sing temen sing bisa lebono sajroning kendhi. Heh, nanging pun Kakang Pitaya. Nggih. Menungso limrah tangih lamun yen to bisa lebono sajroning kendhi. Haten. Mong aku kepengin mangerteni sejatining sapa. Pawongan kang ana sak jroning kene oh. Padha waspadakno kabeh nggih. Membo-membo Janaka kuwi mau dipamer apa? Kula pengin cetak-cetan kaliyan Kakang Mbok-mbo durung katen Prabu. Lah ning kok dadak kudu Membo Janaka? Wah, menawi kula kawujudan mekaten tarhamtu Kakang Mbok-mbo durung boten purun. Lah wong kasunyatane Sembodro wis ginar wae marang Janaka. Wah, tokok menika. Tokok apa? Kunderane perkara niki. Saking pamanggi. Ah, tokok. Eh, ngeten. Apa masalah ini?
sak derengipun kula nyuwun ngapunten. Jan-janipun niki boten kok kula niku ngucuk-ngucuki niku boten wonten. Ning adat saben tiyang menika nek dereng ketatalan wonten niku dereng kapok. Lah arep kula niku ndara kula lajeng bersawa niku ben ketatalan sisan wonten lho pun karep kuwi sik nang niku luput. Foto lo. Kowe iki ora luput. Atas ana lho. Dudu bose. Aku wis ngelingke lho. Ndi rene kuwi nyuyung kok. Ora sah. Aja padha rame dhewe-dhewe. Ngakon luputmu apa ora? Wis. Selamane kan lamun kula nyaut suwun pangapunten. Oh wis lakon bengi kita anggep wis rampung. Ngoncare ning iki sik ing swasana riyaya. Sopo sing luput padha daluk ngaruh. Nala idin, bawa idin, wun. Kacau, kacau, kacau.